Yo Mbak, makarya aku tak ajar sithik wae rerepen dandang gula. Mangke gendhengipun jumbuhaken. Nggih, kula tak ajar mawon iki. Soalen jejerung ayu iki ndredeg. Eling eling padha dipun eling warna-warna kahanane donya padang peteng wus kodrate yen peteng aja lewong lamun padang aja ngahi yen kurang aja mung sambat turah aja mbambung lamun sira kanugrahan muji syukur mring Gusti Kang Maha Suci eling sabarna rimo